Gusti Allah sampun tawis ngalam beberian sakmene ambane sakmene jagat rat sampun wonten rupido menapa. Lah sakniki keterangan sing kanggo tulak balak menika lak ana cara kudu dibalik. Nggih. Nata bagama Nggih, sami-sami. Sehat nggih, Mbah nggih. Nggih. Mbah niki kula badhe nyuwun diterangaken babagan Hanacaraka. Nggih. Sak mampunipun. Nggih, rasane tiyang Jawa. Nggih. Nek saged mangertosi maknane Hanacaraka niku manfaate luar biasa niku pripun, Mbah? Jenengan saged. Nggih, kiyosipun tiyang sepuh-sepuh nggih ngaten. Hanacaraka dimalik niku lho. Iku kangge tulak balak maksudipun. Nggih. Ya, sampeyan asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kang pinanggih menapa kang terangaken. Langkung rumiyin kula badhe ngedaraken buku niki. Nggih. Kangge sak kanca sak Indonesia gampangipun sing nyempeng tunggalan niki monggo dipun resapi saestu. Awin ini keterangan sangkan para hidmati sampun penjabaran. Nah, terus pulau ini membentuk sanjabaran kata-kata. Monggo sing nyepeng niki teng pundi panggenan, adik teng Solo, adik teng Kediri, teng pundi monggo dipun resapi saat itu, Pak. Ya, sami-sami. Niki pembantara kula saking Tuban. Ya. Nah, menika kula badhe nerangaken babagan Hanacaraka. Nggih, Mbah. Maksudipun ho menika urip. Urip. Urip iku urup. Urip ijen tanpa urip tapi kudu bisa ngampi nguripi sekabeng kahanan. Ya kepiye nek nguripi sekabeng kahanan? Tegese ngono kok ora nguripi ngarani. Tegese ngarani. Upama meja iki gak rumangsa dadi meja, tapi sing nguripi manungsa dadi meja. Apa wae kayu, sik watu, sik apa wae sing nguripi ku mung manungsa mung ngarani. Mulai ku Hanacaraka ku urip, urip ijen tanpa urip diuripi sing kabahanan. Mulai ku aneng keterangan A I U. Ha hi hu. Aku iki urip. Aku iki urip. Aku iki urip. Dalam jeno, nawan nur. Doyo kan gadai nur. Nur meniko sampun resapi dateng badan kita doyo cuma. Lah, no terus to cahaya, cahaya meniko sampun dateng sifatin musuh doyo. Roh, roh, roh ini roh ini sampun meresapi dateng kita doyo. Mboten kok salah tunggale ingis doyo mawon. Roh ko kumpul kumpul sawiji dados menungso nggih sedaya sedaya nggih sampun sami ngalami ngaten nggih nggih lah menika lajeng do do menika dat dat trakang kandhim sadereng mitah jumeneng wonten ing dat dat kang atas piyambak cak dereng napa-napa niku wangung teng dat to tes tes Gusti semono mlambah dhateng badan kita sedaya. Toto so so menung asut maksudipun siji. Gusti Allah mung siji tan ana kang madani. Nggih to? Nggih. Gusti Allah mung siji tan ana kang madani. Toto sawo, wo niku wujud. Wujude jumlah anu dawuhing Gusti dhateng sipate manungsa kang utama. Dan sing nyerangaken napa-napa niku menungsa sing utama ta Pak. Hmm. Toto sawo. Lo, lo niku langgeng. Gusti Allah ku langgeng sak lawas-lawase tanpa wagisir. Saiki po, po menika papan. Gusti Allah sawis papan
sakmene wiyare, sakmene ambane, sak jagat rat kaya dene gumelare alam bebrayan. Padha menika dawuh. Dawuhing Gusti iku dumunung aksara ya. Ya apik, ya elek, ya sumrambah, ya urane kuwi ning aksara da dawuh. Padha ja. Ja iku jasad. Jasad iku raga manungsa kang mleng kating kunjur iki. Ja. Padha ja ya. Ya tembung pitutur ya apik, ya elek minangka kalpa wau. Nah, doyo nyo kita bung pasrah nyo, kui gelem opora arep opora maksudipun ngaten sak lamilaminipun ge wonten petunjuk sing ngaten-ngaten menika. Lajeng mo menika mantep. Mantepe kawula kan Gusti antarane jiwane manungsa sedaya. Lajeng muga go gaib. Gaibing Gusti nika wonten arurupan. Mencorong gedene sakmrica dilumut tanpa ana digrayang nika gaib. Nggih gaib Gusti sampun dumeteng dhateng sipate manungsa sedaya. Go moga to tukule lumungsa saking bapa kelawan biyung. Dipun terangaken sak ngajeng-ajengipun mboten usah digabaraken niku jajake rondo ewoh ngundangaken to tukul terus moga boto bo babaring Gusti dumunung sifat sak alam bebrayan to tukul ngo ngalam Gusti Allah sampun cawis ngalam beberian sakmene ambane sakmene jagat rat sampun wonten rupida menapa. Lah sakniki keterangan sing kanggo tulak balak menika lak ana cara kudu dibalik. Nggih. Ngoto bogomo nyaya jodopo lawa satada karacanaha menika menawi dados tulak balak dipun waos saben ajenge tilem ajenge mlampah kalian nyuwun bantuanipun nggih sederek kita sederek papat diwanter nggih kakange nggih adine nah menika dipun waos ana caraka diwalik ngoto bugama cedhaka lestha karacanaha ngoto bugama lestha karacanaha lek saged diwaos anut nepune dina lan pasaran. Maksudipun nggih, upama sak niki Rebo Wage, Rebo 7 Wage 4 diwaca ping 11. Niku kangge tulak balak ana santet ngdong denung balang bimut pring dapur sak piturute. Nggih. Nggih, nika maksudipun. Nah, sak niki nek walike sing iku hongo. Hongo itu angen-angen dibalik hono coroko misal mendur ngeten hongo angen-angen noto nutuk coba coblong bolo-bolong hono terus bolo-bolong barbo to noto nutuk coblong bolong ngalam ngoho hangen-hangen terus ngoho ngalam dunyo sak lembra hak menten liyari ini nggih diterangkan saking hono coroko diwalik sing saking miku belum niko kedah nggih kedah paham kedah inget menopo ingkang dipun terangkan wonten ing pangkem-pangkem miko sampun cetha ngaten miko keterangane lah keterangan kata-kata kinten nggih wonten malih mboten nggih Mbah terus kados hono caraka niku nek diruwingkes ngoten niku intine napa Mbah intine nggih niku nawang keterangane sangkan paran mergi
hongo angen-angen nonton nutuk coplong bolong niku. Iki kaya nutuk ya sakane repot nang ngene kowe lanang wedok. Nggih. Ya ngono kuwi mukan keterangane. Lah jenengan takon malih napa ngoten? Oh, biasanya kan wonten lungguwis danten Bang nggih kados ana caraka padha jayanya monggo boten. Oh nggih. Niku keterangane dateng lungguwe ho niku teng mriki Pak. Teng Bathuk. Terase kok ana caraka niku ten wetan. Nggih, oh niku to nggih. Oh kuwi lek iku anu ana caraka Dadasawala padha jayanya monggo padha ngubeng to. Nggih, nggih sing mubeng niku. Nah, niku keterangane kan judule dateng pitung salaki rabi Pak niku. Yang keterangane ngaten namono ana caraka Dadasawala ana caraka karo padha jayanya niku mlangkah ngoten situasipun wonten sae. Lah tapi wong tiyang wujude saloke nggih ngamuk. Itu konek miturut tarune ngaten. Nek pelungguhane ana caraka edan. Dadasawala kidul padha jayanya kulon moga padha lor ngoten lho. Nah. Menika nek dateng cahaya cahaya putih hitam, cahaya bang kidul, cahaya kuning kulon, cahaya ireng lor. Nah, ini datang cahaya Pak. Saged mawon buat tate ngoten niku. Kados monggo boten medhi wong manggihen ten pundi Mbah ten ler nggih. Nggih, monggo boten. Maknane napa Mbah? Kok ten ler manggone kados monggo boten niku saged jenengan jelasaken Mbah. Lho, keterangane jelas e mboten wonten nawung ngoten niku. Nggih. Namung keterangane kangge niku upama jujuduan. Nggih. Moga bodhonga aja sampe oleh kidul. Ana caraka Dadasawala padha sing moga bodhonga. Dadi aja sampe oleh jayanya iku mau moga anu Dadasawala. Lah iku namung ngoten niku nek sing ulak-walike niku mboten keterangan malih-malih. Kados aksara Jawa ana caraka niku nek dikaitaken kali huruf hijaya huruf Arab kados alif ba tak ngoten niku enten kaitane napa mboten Bang? Lho, nek niku mestine nggih wonten lho tapi kula kok mboten patek keterangan iki niku. Soale ana caraka kan ana wujute. Nek alif niku alif niku mboten kok cepet paham kula mboten ngaji soal mriku. Nggih. Ngaji namung ngapalan sekedap kula diterangaken gurune kula niku kok ngaji sing pinter besok temuke ning Jawa ngoten tok. Ngaji sing pinter besok temuke ning isine ning Jawa. Lah sing rumiyin sing nemokaken aksara Jawa niku sinten Mbah? Sepun Mbah. Nek cariyosipun mesine Aji Saka. Aji Saka. Nggih. Nah, Aji Saka niku nek terangan lanjut nek cara sak niki dipendhet anune lambange nggih. Aji niku kita nggih. Ratu Aji Saka. Saka iku cagak. Cagak iku saka kayu. Kayu iki kahyun, kahyun iki ya kita pribadi. Nggih. Anane Hana Caraka. Terusnya Aji Saka itu keturunan saking Arab Mbah. Lur senapa boten niku. Niku kok rondo anu to samar-samar. Nek saloke kok ngarani kok nggih saking Jawa asli. Jawa asli. Saloke kok Arab ngoten. Tapi kapetang ya Jawa asli niku, Pak. Nggih. Kapetang Jawa asli. Nah, tapi lamunu kelahiran-kelahiran tundi nggih mboten ngertos. Nggih. Gitu. Tapi namung keterangan-keterangan nerangaken babagan aksarane Hana Caraka iku. Hana Caraka iki Pak. Nek diterangan sarana blablakan ana utusan.
caraka ki urusan hono caraka. Dada sawala ki padha perang. Padha jayane ki padha jayane, moga Bathara ki padha batange. Lah niku perkara napa? Tegasipun perkara rebutan gaman. Nggih to, riyange. Tegasipun ngaten. Rebutan gaman niku tegasipun ong kata-kata nggih samar-samar njeng Nabi Alif sing Adisoko kawane hono. Lah niku Adisoko tegasipun salat teng Mekah tegasipun. Nggih. Lah niku kok gamane keri yang mantuk dikon ngeteraken si Alif. Dikon si Alif dikas kuku nek petuk nang dalan yo jaluken. Nah si ono yo dikon si Aji dikon nitik gaman iku. Lah gaman iku opo? Gaman sarutomo. Tegri saru tapi utomo. Lah niku diterangan ya repot meneh. Tegese gadukane nungone wong wedok mbek wong lanang. Rebutan. Nah, nek padha jayane ya padha jayane. Wong kaya-kaya dungguyun ra ngono kuwi. Gamane gaman sarutama. Padha jayane. Dadasawala padha perangi, muga Bathara padha turu.